Moro-moro. Aku mau delik-delik dhisik apa rene. Alasanku ki mau rene apa tuku tepung dhisik. Ben iso ketemu kowe ngene iki. Nek ora saya orang nganti 2 tahun pacaran nambi kue. Nek monggo status to ora kuwi iki anake ora duwe. Sak wis sampean. Temen lan. Yo wes. Ki mau piye aku kok wedi nek bapak kok ora ngerti kowe kene kepiye. Nek kaya saya awak dhewe kan apa dhewe. Kan yo ora awak ini tak hilang on, wah eh, tapi masih banyak cerita cerita yang kita jalani. Konyol awak ini tak, nak nyal nyal uyo, uyo konyol nak enam enam uyo orang jenis uyo lah. Cuma kan, suatu saat ni tak roh, sekarang itu air so. Aku sayang di kue yuk mas, aku peti kelangan kue. Ya aku dah, ya terus, jangan insan lek. Berdoa saja. Pokoknya aku janji kalau awakmu nek cinta aku itu hanya untuk kamu. Gak ada liatnya, tenang. Tapi gue buhuk gue. Aku gue pilih buhuk gue. Ya. Enggak lho. Ojo-ojo demi pikiran nek. Aku rasa iya. Ya. Pokoknya aku percaya ambil gue mas. Lagi ki aku percaya ambil salanang ya ambil. Lagi gue tok. Enggak, aku percaya mas. Enak. Kaya tahu itu, orang tu nak pikiran tu kecuali kue. Kue sudah tak pikiran esok. Jadi, ameh malam ni lagi kue, tapi tu kue lagi kue. Kue selalu ingat aku, jadi aku bisa mungkin berusaha untuk mendapatkan restu, ya. Tenang lo mas, kue berjuang lo. Iya, ayo, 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 ayo. Wow. Aku tu pacaran orang soal sana ketemu, tapi anak aku gak luwe. Yo ni kan grupnya aku ya pengen kok kanca kuliahane pengen vecenan di kue, teleponan. Tu yo pengen meneh muka ada ni ni ki. Waduh. Bapak. Kue ki kok malah kok. Kue ki kok. Jadi ni tuku tepung kok malah. Eh, ni nih. Moro mam. Anu Pak Dewa. Tak on rene, ngoan. Alon Pak. Eh saya mulai, eh. Eh. Mulai. Aku penak mam sedilu. Ape kondo? Eh sampean penak mam aku, Pak. Iya, niku mau gua, Pak. Ayo, bagian nduk. Jangan. Ayo. Ayo. Iya, aja penak mam aku. Nah, kan kok bisa. Nek. Nek, jangan jembat, Nek. Nek.
Imen jam kebangetan. Yuk. Nek monggo, Kang. Yuk, dalem, Kang. Wonten apa? Eh, tak kandhani. Eh. Kowe iku iso ngandhani anakmu ra? Yo ana apa le, Kang? Ku ana apa re? Eh, anakmu iku yo. Kowe dak ngerti aku iku dak wong ora duwe wong kere ya. Kok iso-isone nyenenge anakku ku piye? Menang, Nduk. Rasanganmu ta. Lho anakku lapo, Kang? Anakku yo ora lapo-lapo kok. Ora lapo-lapo. Nyenengi anakku pacaran ning kono ning dalan kok. Lho. Hei, tak kandhani ya Yu. Aku iki ora kepengin gegeran ning dalan. Tak kandhani aku iki wonge iki cara mono moh. Mek tak kandhani kowe sebagai wong tuwa kudune iso ngandhani ya. Anakem kandhani. Aku iki wong sugih kok Yu. Mpun-mpun apa? Kowe gelem ngidrok iki omah iki. Kok kowe kok kandhani ya Yu, aja nyenengi anakku. Ngerti? Nah aku kudak ya ngerti apa-apa Akang kok malah. Ya kowe kudune ngandani anakmu. Oh. Ya Allah Gusti lah Kang, Kang jenenge anak padha seneng iku dak ya wis piye neh ha? Ya ora. Wong tuwa ngene iki dak ya ngerti apa-apa. Eh, kok wong tuwa ora ngerti? Wong tuwa kudune ngerti anakmu, anakmu kelakuane piye? Ngono. Kok iso didik anakmu ora? Aku ki ancen wong ora duwe Kang, lha ngojo nganu wong ora duwe ngene iki. Anakku ki tak didik apik-apik. Loh. Kowe ora iso kandhani kok yu kandhani anak. Aja kok nyenengi anakku. Ngene lho Kang, aku ki sakjane ya nek gelem milih niku ya mong kok Kang dadi wong kere. Mula gelem aku dadi wong ngene iki mong loro, dadi wong ora duwe iki dinyek te lho sak kandhani. Yo tapi kan aja ngono yu kandhani. Ngene iki lho sakake masa depane anakku terus piye engko? Aku ngerti Kang. Anakku ki ancen wong e jajan. Ning mbok yo aja diecek. Aku ora ngeca anakmu mlani ku aku kondo karo kowe tak kon ngandani aku mau ngandani anakmu yo. Aku nek gelem milih iki yo mau dadi wong kere. Aku yo ngenes ngene iki aku nek iso milih ku yo ora gelem urip. Wes rasa nangis aku iki rene ora kepengin kowe ro nangis engko. Aku yo njaluk ngapura Kang nek dadi kowe isin. Yo isin go yo anakmu. Aku tak kandhane wes. Ndrok go di. Nek ku mbok aja ngono le. Ora le, ngene lho le. Aku mau ngomong karo kowe. Wis ngene. Aku ora menghina. Maksudnya ngene lho. Kowe tok nyenengi anakku, tapi ana syaraté. Ngene ae aku wis terus terang. Aku kepengin duwe mantu sing sugih, sing duwe mobil, duwe omah apik. Ngerti kowe? Kowe wong kere kok le aja nyenengi wong ngono ae. Yo. Wis kandhane anakmu. Pak wis bali ayo. Le wis. Le wis. Wis apa, Pak? Wis apa? Ayo wes go sadek. Aku seneng lek liat ta. Seneng lek nang delok baikku kek wong kele wong ora duwe lek. Aku kelo aku sampeyan Pak. Aku iso. Wes lek. Aku kelo ora aku iso. Sugih aku Pak. Wes lek saiki kek wong ora duwe yo lek. Lek. Sabar yo lek nek dadi iku ora cudom lek. Saiki mari lek. Bocah kok aku seneng ayo ini ya mak ini ya seneng anak aku mak aku raja dong lek ini dulu iku repo bikin ini aku mau mak web ewe mau mak wes men wes kenapa aku ini mau raja gue iya ya dong mak aku suka ini mak wes men ini sabar nih ini lah. Caranya supaya piye? Wah, piye yo? Ini supaya yo? Men, mangan yo ger? Tak juga nak mangan yo le? Lah, mak. Lo kau yang sedih norung mangan kok? Tak pek no yo? Mangan? Mak. Eh, mak. Piye? Ini supaya piye? Ini supaya.
Kowe nek kepengen sugih iku yo mbet gawe le. Aja lali ndonga karo Gusti. Yo. Ora iso kesuwa. Ndonga iku awak ae yo ora sugih. Lho aja ngono Angger. Iku jenenge ibadah kok, Ngger. Yo karo ndonga, karo berusaha. Bila sugih dulu, aku karo nyawu. Iki carane ndonga. Iya maek yo ndongak-ndongak no ben kiki dadi wong sukses le. Neng mangan yo, tak pekno yo. Yo sithik-sithik om mangan yo le yo, tak pekno mangan le. Ora ora aku ora ora. Ora ora aku mangan. Aku teh sukses kok ora pengen mangan. Ora pengen mangan. Le, mak emang masak sambal goreng le. Lah. Le mangan tak dulang yo Ngger yo. Kek anake mak e siji-sijine yo le, aja gawe mak e susah kok, Ngger. Mangan. Aku ora susah mak, aku sugih. Lah, aku kok dinyal no aku. Tak mangan. Boleh mak emang masak sambal goreng awakmu antek kuru le. Aku kok carane sugih ae mak, carane pinter ae mak. Iya penting mangan nek ben sehat. Ora iso sugih carane pinter ae mak. Lah kok iso kowe sugih le. Ora iso kok carane sugih wong mak. Carane sugih yo mbet gawe, Ngger. Wah, carane sugih piye, Mak? Mangan yo, Ngger yo. Aku ora kudu mangan, aku ora kudu mangan. Ya Allah, memem ke bendino kok ngene lah, Lele. Iki mbok yo sadar. Wong bendino kok malah ngene, kowe semakin hari kok malah saya nemen, Men, kowe karo ngemake. Aku gak pengen. Iku sego, Men, kok bok buak. Kebangetan, Lele. Aku gak pengen sugih, Mak. Aku bentuk dunia. Bentino pengen sugih. Ania. Cara pemdewe kono. Yalah, jangan sugih. Iya, aku tak. Bentuk dunia ini, kan. Pokoknya aku bentuk sugih. Bentuk dunia. Wah, dunia ini di kudu. Ya, tak di kudu. Orang gila.
aku kok jalan mau nyesal. Omahku.